Legawa putra kowe teko meneh Mbah bae mamang putu-putu ger sin penumpak sepur modern Surabaya sinten pengen makmur ayo nanggap Legawa putra Legawa putra Legawa putra lelo lalelal papakan sitok-sitok Mbak nolok gareng si gareng cuplis lasang jumangglung jumangglung sira imbal-imbalan lasang jumangglung menangkar mangung apa tali to Mbak tumantiang uculana ngabaki sajroning padesan tok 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 tak tok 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 gong tok tok tek tok tek tok gong tok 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 tek tok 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 gong tok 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 tek tok gong lesung jumangglung srawi imbalan swarane lesung manantara mangungkuk tumandang ngebaki sak jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tok tek tok gong Mbah Alah. Ya. Ya panase trah yo. Yo. Teliyeng-teliyeng ya. sugeng siang Mbah Nggih, ya panas-panas Allah. kok ya wis kemeton kok kudu Soale iki yo legawa. Legawa lho ki Mbak Mayit. Maya Hah? kok mayit Mayit. ya apa Maya. Oh iya. Mbak Maya. dalem Alah suwe ra tau ketemu. nggih Ketemu pisan karo keluarga besar Legawa Putra. Heeh. nggih bungayatiku siang menika saged menghibur warga Jeben Pirang tahun iki lho jeben lagi iso lek ketemu enek karo 5 tahun kaya iki Heeh, gak no. sapa Jeben Iya selama kena negara melanda kae. iya kenging Covid Heeh. Mbak Maya, dalem aku mewakili iki apa masyarakat Jeben. nggih Heeh, nomor 1 acarane iki mau bersih dusun. bersih dusun utawi nyadranan nggih Heeh, nyadranan utawa dekah bumi. pandongane kagem warga Jeben pripun Mbah Sak muga-muga bubare acara
dekah bumi nyadran masyarakat Jeben khususnya paringono seger kewarasan. Amin. Nyambut gawe rino kelawan wengi paringono lancar gangsar. Amin. Sing urung duwe bojo ya ndang paringono bojo. Aku urung lho, Mbah. Aku urung lho, Mbah. Urung. Lah yoga mbok ki apa kaya? Apa wis selingan? Alah, Mbak Maya. Dalem. Iki tugasku, awan iki tugasku angon jaran. Angon jaran. Heeh. Niki wau sing sampean angon niku sik. Tugasku angon jaran kabeh 144. 144. Heeh no, akeh kok. Soale ya legawa ya. Anjen ya legawa. Legawa dosane jaranan Nuswantara. Boys, Bro. Ya kuwi seneng aku. Mbak Maya. Dalem. Aku njaluk lagune Mbak Maya. Lagune napa, Mbah? Kuwi lho Kusumaning Ati. Kusumaning Ati. Oke, dados. Kusumaning ati dong bagus sing tak ati-ati mong tak kamu bisa gawe tentraming atiku Kala Petro piye nate janji tau gemi ora bakal lali ora bakal lali jor kelingan jroning ati sak bedahe bumi aslake kadung kaya ngene saiki piye karepe karepe malah dirangake manis membukane kok pahit tipe burine mencit mangkelake amung pamujiku muga-muga ra ono rubeda ra ono rupeda samukurmu gonmu lunga ora kandha-kandha samukurmu ora kandha-kandha kusumaning ati dong wong bagus sing tak ati-ati tak anti-anti mong kamu bisa gawe tentraming hatiku biyen nate janji aku gemi tak ugemi ora bakal lali ora bakal lali jor kelingan jroning ati sak bedahe bumi kadung kaya ngene saiki piye
Halanku wis metu apat halanku. Wis metu papat. Heeh. Berarti sik kurang 140. Kurang 1 seloro ilang 1 sik kurang loro nih. Kurang loro nih. Mbak Maya. Dalam pripun? Legawa Putra tetep dae wong Jimbir Sugewaras. Nggih, leres. Padepokane. Ananging Mbak Maya, Pripun Dos pundi? saiki pimpinane genti putrine ingkang asma Mbak Pipit Royan Suparti alias Mbak Pipit SPD. Nggih. SPD niku kepanjangane napa? Suparti. Oh, Suparti. Tak kira lek kaya aku. SPD niku no kepanjangane sampun manak pindho. Ora no. Mbok kira sepeda ngono. Mbak Maya, Dos pundi, Mbah? aku njaluk lagune. Napa? Muga-muga tresnaku kelawane kanca-kanca Legawa Putra Paringana aja kaya obor blarak. Oh, berblarak. Nggih. Oke, Mbak Maya. Oke. Panggah oke. Tresnamu kaya obor blarang Obor blarang Orope kaya koresek keperang cintamu sayang Cintamu kaya obor blarang Bareng putih manis manis kawitane pancen manis sebengi dimas kini wis tenanan jebulane aku yang tresnamu kok kaya obor blarang murope kaya korek seket perak tresnamu kok kaya obor blarang obor blarang bareng bukti ninggal bocah laliana Cuma wis. Sampun jangkep, Mbah. Sampun. Sampun. Masa arep tak hitung ya sajane kaya pas wis e. Nggih. 140. Wis tinggi. Mbak Maya. Nggih. Nggih. Lho. Nek ngisor. Heeh. Ya sok nek dhuwur sok ngisor, Mbah. Heeh. Rupenipun sampun jangkep. Utawas sampun cekap. Nggih. Heeh. Monggo dipun slenger. Ayo Mas Bintang. wah Dori J dumateng para kadang Sutrisno Bedhe Kakung dalam Putri Kang Sam dan Rumatan Praga kang sampun jejer baris lumaksana ugi kairing dening para kuda. Margilaken prajurit saking kutha Raja Ludang Rantos pawartanipun saking Gusti Prabu kang mijil saking Sanggara Braturaja. Ora belang pergi kawula nyuwun tambahing pangestu mugi kawula sak rombongan tansah kalis saking Pancabaya ing wasana. Para tampama waraga Legawa putra lumangsana ing baris. Peyak siap. Siaga! Ayo
Putra. Ayo Lekowo Putra. Yo, yo. Apa ya mis ora kelingan nalikane sekolah gerem boncengan mrono mrene tansah gandengan kaya-kaya dadi bintang pujaan ra peduli beduk randang anggap wae pada bulan najan udan deres kudu apes janjiane gedung cuma disekseni kapal yang sang ning saiki apa wis ora kelingan yen kelingan dudu mana tahan nalikane isih padha pacaran aku kowe kepulet ombak kasmaran saiki apa sira kelingan apa ya wis ora kelingan nalikane sekolah bareng boncengan rono mrene tansah gandengan kaya-kaya wis dadi bintang pujaan ra peduli beduk randang anggap wae padang bulan najan udan deres kudu apes janjiane gedung juang disekseni kapal nyangsang ning saiki apa wis ora kelingan yen kelingan dudu mana tahan nalikane isih padha pacaran aku kowe kepulut ombak kasmaran saiki
apa sih ra kelingan Lakawa putra Pinangka prajurit Pangkarangan prajurit Prabu Kelana Sewardana ingkang tumuju kraton Kediri Ketapar Lembaran para putra Kediri kang dulu kusut maneng ayu Dewi Sangga Langit Pinangka panjang Pingsrana Patembaya Praja Kediri Lakawa putra Nanging dereng bangun ini perlu pampah prajurit Pangkarangan prajurit Prabu Kelana Sewardana ana sak tengahing gunung kendheng kapekal dening sang panguwasa gunung kendheng Prabu Jaleng Sregi Prabu Jaleng Sregi kang sami ngreksa pandhaluk apigal tindake prajurit Pangkarangan prajurit Prabu Kelana Sewardana ingkang ngrangsang penganten gawe Prabu Kelana Sewardana kang kusemaning ayu Dewi Sangga Langit Pangkarangan kelawan sang panguwasa sang Prabu Jaleng Sregi ora bala kados pundi babare padung lamesan pramuta kawasan manca ana pengusakan ngaturaken sugeng pinarak sugeng ampir sami sumoga
lunga ora pamit aku ora pamit aku saiki atuntunku mung kacukune londo katresnan kacukune dadi bapeleh nalika biyen kowe isih nyedhi ora rene setagowo ora iso bisa senadyan mung sedelo bagus wis kangen ketemu sliramu kacukune tanjenengku baliya wong bagus kumpul karo aku Lekowo putra ya uji pring pangeran Sun uji pring pangeran pengetahuan putra sapi kali saking sapi kala kini baik saking bilang Wong wilahe sekaring bawana langgeng wong wilahe sekaring bawana langgeng datang kula kang manggon dereng-dereng kepala Lekowo putra menika panjenengan tambahi pangestu suwun tambahi pangestu Lekowo putra Laksaya Elsa bro tahu dia matur nuwun matur thank you Bratayuda jaya pinangun perang suci perang kapribaden aprang wata angkara murka durjana suci arebut unggul dutane ngandeling kono marganing semerang tumindak duraka bakal tumeka pralaya ing kono jejering adil bakal mengku kautaman
Bratayuda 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 Sikat sikat oh ah oh ah oh ah oh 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 Lakowo Putra ajar terus iya
Tresno Ngerto Mereka tertu Karena tinding ilmu Luhur Kang tumramping Nana Jawa Agama agame Puji syukur mrimbang agung kenyo sampun paring berkah mring paraga Legawa putra ngaluri budaya Jawi mring rambaka ing Nuswantara Ugi kalis ing sambi kala gemari pangalaharjo oncarane Legawa putra puji syukur mring wang agung kenyo sampun paring berkah mring prawarga Legawa putra ngaluri budaya Jawi mring rambaka ing Nuswantara mugi kalis ing sambi kala gemari paklawan raharja koncarane Legawa putra ning pinggiring bengawan tansah setya ngenteni tekamu eling jamane semono wis tok kapitok katiku ning pinggiring bengawan saben-saben mung tahan sakelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa wong bisa ngrekel lanjangka
ning pinggiring bengawan wayah sore tansaya kelingan gawak-gawak esemu cahayu kawe setinggi hatiku Legowo putra Elsa Bro telat mas. Loh, ayo. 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 Ngenteni sapa? Ning pinggiring bengawan wayah sore dan saya kelingan Putra boys bro Pangga sae. Alright. Nuwun sewu pangapunten sampurasun. Kula nuwun derek langkung. Legowo putra lah
Aku wis ngatoni ati Legawa putra. aku wis gawe gelo atimu tulus sing tresnamu tega tak rejani amarga rasa iki ora saka jero ati cukup mong semene bae katresnanmu marang aku bisa ra bisa kudu mbok lalekno lilangno aku diduweni wong liya duh wong bagus ngapuranan aku wis wajine pancet tresno semene duh wong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutupno lakumu semono uga lakuku muga mulya sumandhing ing uripmu aku bisa ndedonga aku bisa nglilangno muga kowe nemoni rasa sing luwih apik ra kaya sing semono duh wong bagus ampuranan aku wis wajine pancen tresno mong semene duh wong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutupno lakumu semono uga lakuku muga mulya sumandhing ring uripmu Legawa putra. aku wis ngatoni ati
aku wis gawe gelok atimu tuluse tresnamu tega tak blenjani amarga rasa iki ora saka jero ati cukup mong semene wae katresnanmu marang aku bisa ra bisa kudu mbok lalekno lilakno aku diduweni wong liya dong bagus hapuranan aku wis wajine pancen wis namung semene dong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutukno lakumu semono uga lakuku muga mulya sumandhing ring uripmu